Sugeng enjing, keparing malih kalian kula Mutiara Eng Pawarta dina iki. Eng pawarto dina iki kula badhe nyampeake pawarta babakan kecelakaan ing gerbang tol Ciawi. Dilansir dening komas.com, tabrakan beruntun 6 kendaraan ing gerbang tol Ciawi Bogor, Jawa Barat, nyebabake total 8 wong tiwas lan 13 wong liyane tatu ing Selasa wengi. Eng video sing beredar, ana wong sing diduga salah siji korban sing selamat ngerekam kejadian kesebut lan nyebut yen kecelakaan kasebut disebabke rem blong. Kepala Satuan Kasat Lalu Lintas Polres Bogor Kota, Kompol Yudiono, konfirmasi yen kecelakaan iki diwiwiti saka truk sing ngangkut galon banyu mineral sing nabrak mobil sing lagi ngantri bayar tol. Yudioono uganganndakakke yen pihak berwenang langsung ngevakuasi korban menyang rumah sakit sing paling ceda gacobo nyebabkake korban jiwa telong gardu tol Ciawi uga rusak amarga kacilakaan iki teraklan loro kendaraan kobong dene telong kendaraan liyane rusak abot akibat kacilakaan iki wolong wong tiwas patang wong tatu abot, lan pitong wong tatu enteng miturut keterangan soko jasa margo Direktur Jenderal Perhubungan Darat Kementerian Perhubungan Ahmad Yani ngandak kakek yang pihak bakal nelpon pimpinan perusahaan Banyu Mineral lan operator angkutan barang sing gegandengan karo kecelakaan ing tol Ciawi. Minongko tumindak lanjut, Yani bakal nelpon pimpinan perusahaan Banyu Mineral lan operator angkutan barang. merga kacilakaan iki diwiwiti saka truk pengangkut galon Banyu sing diduga remlong nganti oleng nabrak kendaraan lan gabrot All Ciawi. Mekaten pawarto ingkang saged kula sampai aken, menawi wonten kletak klentu nyuwun pangapunten. Pulau Mutiara minangka Jangkaarta, pamit undur diri, Sugeng sonten